kancane sik pengrungu karo tulisan tak buktekke kok berlainan. Ketoke nek pengrungu mau muni sate ayah. Ana sing muni aku siji. Bulane bareng tak tulisan boleh tape ketan. Oh pancen sing amoh kupingku. Lah ana tembang kene iki nek ora tak kompakake kanca-kanca wis ndak do ora iso antut runtut. Nek kompak mau bisa luwih dhisik kuwi di sepel asmedi apike. Terus ora-orane temandang ki gending-gending iki kudu didaptari. Gending pisan iki bukane niki, gending pindho niki bukane niki mesti apike. Ora dadi rebut biodo. Gonder karo rebab buka bareng yo. Ngrenget. Nganggo tandha kode amri becik tandha kode kuwi tangan. Sasmitane gandeng aku nang kene angger tangan ngadung kuwi sing nyiwara wong lanang. Nek tanganku mengisor ngene iki sing nyiwara piyayi putri. Pathokane angger ngadung wong lanang wis. Kilo-kilo. Ora ning apa-apa kok nawani ngeget-geti sing kae. Luwih dhisik putri sing nyiwara dhisik. Seka P tampi ketan. Apik iki.
Kowe iki anggere mek montor nek bensine kebak playune banter nek wong nek wetenge wareg ya rasa. Ameng muni ijase kok ngantek mendonong. Wes. Putrine mandeg karo nyadik mandeg mambu saking mantep mambu ya nang kono kuwi senengku mongko anggere aku nembang kok rumangsa kowe ketoke guyu kae saka wit sepuh nganti tekan sing enom dhewe sing sepuh nganti kerayang-rayang melu nembang. Nembang kemempengan iso medhote kawat. Aku apa gareng teko. Reng, apa? Kowe ngopo klitian bengi? Ya tulung tru genepono ditiket. Mah jan kowe iki ngisen-isen kaya wong tuwa. Ora beda tumpane dudung. Ya, tumpahan dundung-dundung kae gusis. Ra dikapit. Bubar iki. Ah, nek ngono kuwi jane nek munggo ngaku nek kowe omong karo aku tak klerokke kok reng. Tenan tak klerokke tenan. Wong pahitamu ki pahitane seni upama ta kowe nglumpukno padane kaya saron wesi barang ki apik. Yo tok apik-apik nek perlu sing kawitan kuwi nganti tekan sesuk kowe dadi kaki-kaki kuwi tansah ulesana. Obong-obongi ora ngger mlumpuk biur-mlumpuk. Aku kaya tawon nek mlumpuk muntuk-muntuk nek ilang tanpa ana tapak tilase prek ngandani kita bocah ki muken ora tau lunga-lunga kok bah kowe ora ngrasake mono. Sing jenenge wong urip ki nek ora lumrah ngono ndak digeguyu wong. Ha lumrah piye? Ha lumrah wong yo nonton sorot. Kacan. Tuh, nek aja ngomong rubaymu lho. Nembang sing apik Bagong endi ki wonge? Alah, ya wis. Ya bubar kabeh karu-karuan. Ganti kowe kok. Ngampiri gareng wis lunga, Petruk wis lunga nganti tingak-tingu aku. Yuk menyang dhewe. Menyang dhewe ora urusan apa-apa, kira-kira ngijoli biayane lek mlaku kowe. Nah ya ora. Gandeng kowe iki wong bocah. Seluruh tekan ngendi-endi. Kowe mau nembang apa mau kok apik temen, Truk. Alah, campur sari. Campur sari iki mengku karep. Campur wis dadi siji tembung sari kuwi apik. Ora ana alane kekompakan lan persatuan iku bakal nimbulake becik. Oh iya. Ora perlu cenges-cengesan, ora perlu wada winada lan ora perlu nyendu karo sak padha-padha. Kilo. Kilo terus entekno. Tak nendang-nendang ora. Kilo terus entekno. Jalaran mungguing rasaku. Eleka kaya ngapa upama ta pengalaman garing tak kira raketan 1 2 mesti ana sing apik. Apika sing kaya bludru binabar saka pangeran yang diteliti mesti ana gulungan lan papan sing isih ala. Ora kok yuk mulus apik tenan ora.
ning ya ora kelakon nek ala kabeh ora mesti. Ya pokoke iki ana ala ana apik. Nah nek ngono kuwi sing jenenge penemu sing wis mituwa kaya ngono. Nek iso ki tukar pengalaman, kowe karo gareng kuwi jenenge apik. Engko sing ala dibuang, sing apik disingkiri. Padha wae. Anjur kan ngopeni apa? Sing ala dibuang sing apik disingkiri. Hah? Iya. Lah ya kleru kaya kowe ora karu-karuan nek ngomong. Demi karo nuturi marat dong. Ngono kuwi mengko yo tukar pengalaman dadi ora mung mogok. Alah ngandani daya ora iso apa-apa kok jerigis. Anak kowe iki pinter mono jenenge tak gurone ya ora iso apa-apa kok. Lho mulane ora iso apa-apa ki ngomongi. Ayo ora ketemu nalar ora iso apa-apa ngandani kuwi gong ora. Nek kira-kira ngandani iki kene duwe pedoman, tak kandhani ning aku apa ditakon bisa wangsulan jenenge ngandani. Lah nek takon ya bluk ora ngerti apa-apa kok. Alah tekate arep ngono-ngono kae padune kowe ora cocok karo aku kok. Nah kepatane harus tak iloni gelem. Lah iya ya. Jenenge pemburukan. Kang apa? Bapak mlayu mrene golek awake. Mlayu ndelik yo. Tunduk kekatengarang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo tandala mongko kalimo tandala jagat sanyata Patupate ting kepudungku sasise sapi kumarang patupate ning sirputab guru-guru ingkang nyuwara kang katon kumandang rasasat
ana ngakasa jumegur tanpa una tanpa nida lamun jinarwakna ngibaratna sloka-sloka celeng intena-inten bumi kapendhem sak dedeg sak pengawisik katon mencorong tejane ora liya ingkang lenggah mogok-mogok kaya tenggok melok-melok kaya tembok wulu cumbu ing Mertapada pamonging para ratu Mertapada Kilurah Semar Badranaya ya Bathara Semaya ya Ki Badrayana marga ewuh Bojogati Nayantaka Ki Buka Sampir Duda Anang Unung rikala semana mijil saking pendapi arsa animbali para putra-putra prandene para putra-putra prisa ing Rama miyos pating blarat asingidan pungun-pungun tias ira Kilurah Semar Badranaya kepareng lucitandriya luweh ewuh Semariku yen kinunggung jalu yen jalu dodomu ngalir pawestri yen westri Lurah Semar Aguntungan nek tak rasa-rasake pancen wong pirang-pirang iki duar sengit karo aku angger muni diwori karo wong tuwa angger uda diloni karo wong tuwa pating lendeng pating cengingis pancen bocah-bocahane nggugu karepe dhewe lah wong pating begogok ana kene wong tuwa mak jedul minggat tanpa pepoyan wong tuwa disepelekake wong sing tak iloni wae ora tau ngamuk kok wong-wong do sengit gawean tunggal dina menus elek si Petruk kuwi angger dadi pengarep nyekel panguwasa ming jak mampir nggone Bagong Nun sewu Mbah ana ndi kowe? Ajeng teng Madukara. Tulur apa kidul? Medal kidul, Mbah. Metu dhuwur ya ngarepmu kono. Kowe semene tak iloni ya, Bro iki. Menos elek. Gua ajeng loncat. Aja wong tuwa tak waneh. Wong ditakoni matur apa anane kok metu dhuwur ya lu. Nek kancane nang kidul kok metu lor. Pancen wong-wongane padha ora genah. Angger wong tuwa arep melu kok dadi digawe angel kaya ngono. Monggo aku angger krungu gamelan menyura tambah umurku kok. Pancen anak-anakane do ora ngenah. Arep dikaya ngopo aku kena karo si Bagong ora iso bisa. Agak nglumpukke kaleng cilik-cilik tak iseni banyak tak gawe tamanan nang nggone putuku kok. Bocah-bocahane do ora genah. Pancen
Lah iki gek do nang ngendi bocah-bocah iki. Wong tuwa ditinggal. Tuan aku ganti untu anyar. Entek 20.000 kok. Malah ora entuk melu. Aku nek ora nusul engko sore-sorenan. Ora weruh kahanan kono iki aku. Ger, kowe weruh anakku. Bagong le. Mboten, Mbah. Kere iki. Ditakoni wong tuwa kok nyepelekake. Bocah-bocahane ora. Awe coba jajan nek mboten semrep tenan apa kula ken matur kepripun. Wangsuan nek karo wong tuwa kowe. Ora kena wong tuwa kok sepelek sabetas sisan. Anggrek sembrono karaku muga-muga kowe nyetira montor tabrakan ning montore ora apa-apa. Anak-anakku kangger aku muni ora gending, ora nembang, ning aku pisah karo tasih ora iso aku. Kowe tau tak saleke duit 5.000 ilang mongko lek wadul gendul. Coba tak gramjange tembangku karo arep gending sing apik. Adoyono tak nembang. Gek do nginjen bocah-bocah kuwi. Ana wong tuwar tembangan mah padha pating tringu. Mboten, Mbah. Dong alih. Nggih. Engko gawe tangan tak ngupuk anakku Bagong. Ora tak goleke utangan. Kurubuke iki ora tak tunggoni colong demit-demit. Adoyono tak nembang iki maning. Adoyono tak nembang tembang aku. Kroncong asta piting alit welatawana ya sumlang wong ayu sun lelo nek ora njoget ora lega rasaning pamikir mumpung ora ana bocah-bocah tak jogetan ana kene tembangan ana kene nyuwun pambiyantu Ibu Aranggana nintingake dandang gula macapat. Ning ning rong nong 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 nong. Semonten larasane ajeng kula nggih gending sing apik. Krungu tembang macapat ngono iki aku iso lingguh jejer sing gampang. Lagi niki ana pitutur apik pigunaning jalmi yen to durung katarima kang kudu narima wenange kok bocah-bocahane kok durung katarima kok kadungan murka wenange sing dinceng ning tasku terus.
tegese aja nganti ketungkul kok aja nganti lena ngono. Wis sesuk ora tak kebai susur. Lambone ana piyai nembang ngono kuwi do mikir bathuke kuwi lelakon sing ora becik iki do dipersudi murih prayogane senengane padha ngujo angkara mur kok nanti cocokku mau Marti Martaweng Pratap Oh, sae niku. Pinata kang jujur. Ngelaraken jajan. Nah, kon ngelarke jajan. Wiwit jaman biyen mungkin kan itu keprayoga lagine iki ana tembang apike kaya ngono prandek kuna kok wong-wongane kok dor suyah-wuyah karo aku jeneng ora bisa ngetrapake marang isining tembang Mban ngarep kendang buri loro-loro Surakarta
Dikempit ki arep nggo apa? Ora apa-apa. Lantan joget jengkelitan tasih disalahke kok bareng aku teko terus dikempit meneh. Iki ana rahasiane kok nek ilang. Bagong ngendi? Engko aku wangsulan damu. Nek ora weruh tenan apa kon miweruh? Ning waton nesu wae sampean ku Pak, mbok ya dadi wong tuwa ki sing longgar. Nganggo dipikir dhisik. Ana pancen dasare Bagong ki mersudi karo gawean ora rasa dadak digoleki rak menyang. Pancen karo gawean keset kok dadak digoleki. Golek ana kan ora lunga-lunga ya ora lunga-lunga. Ah demenane kowe golek Bagong ra ana nang ndi kapok ora kowe kok malah bental bibisan to kowe. Oh. Panjen do bingungake wong tuwa. Do kruyuk. Nyar ngruyuk ki sapa wong ya ora ana wong ngruyuk ning mbok sampeyan dadi wong tuwa ki ditetepake le dadi wong tuwa. Sing aku ora gelem ngampir sapa iki? Lah nek sila kawanan. Engko ngambil Bagong dadak adus, dadak madang. Ora. Mengko nek sing diloni teko, ya awake dhewe urung teko, yuk gemang nyambut gawe piye wis. Wang sulang. Nek sing jane iki sing luput ya aku. Wong luput jae kok ngamuk kancane. Bareng anu nesu, mamule bareng trek. Lah do disengiti. Rombongan gombal ora. Ora gek gending men Bagong gek mrene.